Mangga ya guling tekan grobokan tekan gabus iki lho. Ayo Mas. Monggo Mas. Ayo lek mau jalin yo kijing. Korat karet kolengan kopi sing kecepet nyenengke ati. Ayo Mas kijing miring Mas kijing miring sor korone gemake nemu rondo saanake. Ayo Mas numpak becak rodane goleng yen pengen menak nganggo jurus miring. Ayo Mas kijing miring Mas kijing miring otok-otok kunine tekak katok malah menyek. Ayo jurus
ayu tenan ora moga yen aku nandhak kasmaran waspadakno prajuritmu kalaparan mati ngono kowe dadi wanita tobat Juli wanita yang hebat. Thank you. Ora ngerti yen aku lanang jagat tompanging ratu Sekar Marmaya aku duwe aji sakti Pandasa Rara Jonggrang manuta sun Karwo iya Jonggrang panyuwunmu tak yeay ayo Mas Ben Asik. Ayo, ayo. Matur suwun, Master. Matur suwun. Rara Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandhang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaparan mati wae kowe dadi wanita Matur suwun. Cakepan kowe aja kemalu. Lah ngono lho sing absen lho. Karena iki aku kudu terima kasih Mas. Kela mati Kang Mas Prabu Kumara. Kang musiten labeng wana segara. tobat Juli wanita yang hebat ora ngerti yen aku lanang jagat putra ratu pengging Prabu Damanaya aku duwe aji sakti Pandasa Rara Jonggrang manuta sun Karwo Joko Bandung. monggo lanjut apa iki Oh, langsung. Nanti sewu sewengi kudu dadi. iya Jonggrang panyuwunmu tak turuti hey Lagune apa, Bos? Ano? Lagune apa? Nan?
keturutan sing digagah biyen tak openi saiki ana tak jadongi sego yen mendem tak Ae lo mas. Ae. syukur bisa nyala gunung desa dadi reja biyen ora ilang goleki lara keturutan sing digagah biyen tak ngudeni saiki ana ngendi gunung tak lakoni neng omahku yen syukur bisa gugur desa dadi reja ini ora ilang ngene padha lara capek gunung matur suwun.